ini dong. Jono, lanjut lorok. Kau kan gaya masker. Ya, aku kudu protokol-protokolnya demi kesehatannya adil. Demi kebaikan kita bersama, mari kita memakai protokol kesehatan. Mari patuhi memakai masker. Jangan lupa cuci tangan. Ya. Ya. Jika Anda sudah cuci tangan, mari kita madang.
Yeah.
piye to, Mas? Kok patang walu. Kita wis wirat anggapan. Piye to, Mak? Iya, Mak. Ya. Kowe iki terus ade tampil ning kene tampil perdana. Perdana bangsa pisanan iki sing apik. Apik ndasmu apik kaya bongkok. Yo ora ngono ge mosok. Gula gemak, ora isin. Perdana sampe bongkok kaya sing ora tanggapan lepeng. Ibarate perdana ini ade promosi. Promosi. Ngono. Piye promosi? Yo promosine ngene iki iki dadi ade main pertama iki sing apik. Apik ndasmu apik lali lek satu. Pengen lali to? Lali, Pak. Lah dene nyedek iki aja latihan ra gelem nyapa. Kok boyo kecetek. Aja latihan dene iki dene. Tong. Kene Pak Lurah jawab ra ya. Iya. Pak Lurah kene iki ngene modele iki. Kae duit kowe. Garemine bener. Ora bisa sana Pak Lurah kene iki. Awak dhewe dungelene wong kene to. Ngono. Lah ndelok rep kok kon gawe masker. Ya kuwi kudu protokol-protokole demi kesehatannya adewe di Joko Dewi-Dewi lah mau ngos mau ngos lah kena lagi gede lah mulu kuih bawa kena kiseng manut sing manut lah lorok siji kabe kena contohnya akibatnya ini seniman makan gobes pak iya pak orang tanggapan adewe patang urat patang sasi adewe yang ngapain itu isin aku diingeti Ultraman yang ini eh mbak dike mas kre iya kok untungnya ompoknya apa? Ini lagi ini meru pak ayo ya wawahmu kok aku ya? Sing api nah mas Kris go protokol kesehatan mas udah rada mudul matamu ya orang ngomongin gue ngeliatnya aku kok siapa kok? Hah? Kok ngomong satu ampekan wong ngene kok. Demi kebaikan kita bersama, mari kita memakai protokol kesehatan. Mari patuhi memakai masker. Jangan lupa cuci tangan. Ya. Ya. Jika Anda sudah cuci tangan, mari kita madang. Aku kelingan dong. Nyapa? Tata ulang ada suraman soto. Iya. Biasa titik-titik loh. Pertama rakan dibeki. Angin rong piring. Wah, mau ora. Belum biru. Rong piring. Aku ya? Iya, tenanan. Lah satu mu yo sik penak ngono lho. Padahal gak ngerti bintang kok. Hah? Mang iya, Pak. Kok kan rokok iki. Rokok iki moro-moro takon di rokoke. Ku sangune bakok dewa kok. Yo, foto. Thank you.
Mugi-mugi mengke bibar reokan mboten enten napa-napa. Sing penting tetep protokol kesehatan mengke. Teko omah cuci tangan, bablas jeding, terus madang. Madang. Yo ora bablas jedinge adus terus pakaiane dikumbahi. Nomor siji sepenting kuwi tok. Muga-muga meloro desa Jepang saya maju. Saya maju. Amin. Lurah tetep maju. Amin. Maju ning arep karo kok dhuwit mrene. Ora sepewene kok lomba lurah. Ya nggih muga-muga corona iki ndang ilang nggih. Rekane kene sukses, rekane sae iso dilaksanakan. Di terus ne. Okay. Amin. Muga-muga tetep mlaku. Nggih. Pun. Aku sing ngurung jamu. Thank you.
apa? Buyung-buyung.